Wong wedok kudu pinter. Kudu pinter agama ya pinter umum. Ben ora dihapusi wong. Wong lanang ya kudu pinter. Pinter agama ya pinter umum. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, menawi kita berbicara masalah pendidikan kanak-kanak, kita nggih kudu ngomong masalah makulat utawi panganane si anak. Panganane anak niki di samping digoleke sing halal, enten panganan sing halal sing mboten oleh pangan bocah. Bawaan sing tukule ten kuburan niku mboten oleh pangan bocah tengati peteng. Panganan sing kecut-kecut niku mboten oleh dipangan bocah, akibatnya gampang supe. Lajeng samakah niki sing ngebut iwak banyu. Bocah niku sing sae mboten oleh mangan iwak banyu. Kajenge bertahan kecerdasane. Nek kapan kata mangan iwak banyu, akale mundak sudo, tur malas untuk berpikir. Niki sing ngeten tenggene ta'limu ilmu ta'lim. Lah sing mboten enten tenggene ta'limu ilmu ta'lim. Bocah niku mboten oleh mangan makanan yang kadar kolesterolnya tinggi. Kados bruto. Gundange jago. Terus pringsilane hayawan lanang. Niku mbah sepuh Lirboyo sangat yang larang. Nah enten bocah cilik katik gawa niku ditututi, ditedi. Nek kuwi tak singgah ke biasanya gitu terus dipakai ke kucing. Kowe tak terkenyang nganggo tuwe beleh. Apa sing kok senengi pokoknya ora kuwi. Apa jantungnya, apa atine pokoknya ora kuwi. Lajeng wonten malih kang langkung berbahaya. Bocah niku mboten oleh mangan TU RU kane kebu. Niku ejaan baru. Lah kata biasanya teng desa-desa kapan duwe anak nakal, bocah niku nakal cerdas cerdik. Terus gue ini tombok gini orang tua bah anak gue ini kena kena apa obatnya. Nah gampang itu kok no TU ini kebo masakan pakak no anakmu mari nakal itu itu berarti pakan niku jarak itu sotiten mari nakal sampai kapan roh kebo geroh bucah niku ing dalam blokone mendune ngongi safe.